Lah dipindah-pindah yo kentekan waktu. Ganti. Satu kali lagi. Lek. Lek. Komen. Cacing anil sweet-sweet. Rupeto sang soro hayu rahayu kales ing sambekala Lele guys, cari lele.
nang sawo lo kere sih. Oh, kena. Lah, ojol meneh. Ganti joki. Dipindah-pindah yo kentekan waktu. Sabar sih. Sikat. Lah ucul wedhe piro ucul iki. Lelenya gedhe lho. Coba ini lho. Loro. Lari lur. Kenek lur. Jorannya enggak melengkung lur. Kok cili-cili, agak cili ya isan yo. Wis mana-mana. Mring pangeran moho. Aku tinabeh no rupeto sang soro. Oh cepet tahan gitu nge. Pokoknya perlu ngitung. Kalis ing sambek Sikat. Marilah pulang bersama-sama. Marilah pulang bersama-sama.